Kasugihan wonten mriki kasrat panjenenganipun Bapak Slamet saking RW Gedangan. Nun inggih panjenenganipun Bapak Warijan saking Tawang Rejo. Panjenenganipun Mbah Jo saking Karangmojo. Panjenenganipun Pak Kasir saking Randu Blatung. Panjenenganipun Mbah Gatot saking Jetis. Pak Yatno nun inggih saking pihak keamanan utawi saking kepolisian. Panjenenganipun Mbah Wo saking Blimbing. Nun inggih Mbah Jo saking pangan. Panjenenganipun Pak Tin. Panjenenganipun Mbah Imam. Ugi panjenenganipun Mbah Warjo saking Jagong. Nggih, sinarengan gendhingipun Mbah Sumar. Jumbo kelang kawontenan panjenenganipun ngersakaken kekudangan utawi gendhing ingkang sampun piniji nun inggih sengkala katampen momong. Werdinipun mugia panjenenganipun Simbah Sumar sak keluarga dalasipun nang Jabang Bayi. Tinebihna saking sengkala cinaketaken dhateng kabegjan. Momong werdinipun mugia panjenenganipun Simbah Sumar sarimbit saged momong dhateng para putra wayahipun. Sumangga arum laras kadherekaken sengkala katampen momong. Panjenenganipun Purwasis Purwinasis ingkang sampun piniji saking panjenenganipun Simbah Sumar. Kadherekaken jumeneng saking kursi kepalenggan pemuli tindak wonten sasana Kridabekso. Nuwun sewu, dalu menika kula boten saged anggayahi wajib. Menika kula pasrahaken kadang kula anom Bapak Suwarno mijil saking Karangmojo. Bapak Suwarno kula aturi jengkar saking Palenggahan tumuju wonten panti Langaning Beso. Matur suwun. Panjenengan Pak Surono. Wadir kali sesondera. Thank you.
tasih kerang setunggal. Oh nggih, niku. Monggo. Pak Salamon, monggo Pak Salamon. Monggo Pak Salamon. Sajak sampun jangkep ngetan sing tali ngulon setiane bakal kelakon tinolak bali mang klopo bolong susue bajing. Ombe tutuh klopo nak kowe buta mbok yo ndang mara ana sing kala saka ido aduh sayang. Tandur sore sing tempah sopo tandur sore sing tak betah no selamat selamat kersane Gusti bune kamu tak sayang. Iwak bandeng dipangan tikus, tiwas tak bandeng turumbung lepus. Ana senggala saka kula. Eng-eng, lopo bolong susuhe bajing. Cempedak sing tutu nongko bareng cedak kok rawani kondo rapi rantas malang tutu ya yo au ga ya yo. Montor mabur sing dikeploki sing gedhe dhuwur ngetok-etoki tinulak bali ngalor ya yo au ya ya
dewe, anak lanang sing lanang dewe, anak wedok kaya ibune, sing lanang nurun bapak. Tumapak wonten ngajeng kadharaken tumapak wonten gede dhuwur larang rekane ya lakon.